Asline duwe ning ora tangguh. Lah apa? Lah dhisik nyolong benamu. Kabeh iki colong kok iki serbane yo nyolong nggonku. Berkamaramu. Kita nggak mungkin sama Bapak Ibu, pilihan baju yo dewe-dewe. Ya ibu iki ana sing kembang-kembang. Apa meneh wong wedok saiki ya Allah, kadang-kadang wis jilbaban nganggo bros. Brose menyesuaikan profesi suaminya. Oh. Sing lanang tukang kembang, brose pot. Ya Allah. Lah nyirami kapan? Sing cilaka nyimut, bareng bojone pelawak brose gambar cangkem. Menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Ono NU, ono Muhammadiyah. Jangan jadikan wasilah untuk pecah belah, tapi wajib jadikan wasilah untuk mendapatkan keindahan dengan harmoni. Lo NU Muhammadiyah, ono NU, ono Muhammadiyah. Ya wes, saya ono MTA. Ya wes, mlaku dewe-dewe menjadi yang terbaik di posisi masing-masing tanpa harus menyalahkan pihak lain. Kan kudune pemahamane ngoten. Kowe ngopo melu Muhammadiyah? Lah aku senenge Muhammadiyah kok. Ngopo melu NU? Aku seneng kok. NU karo Muhammadiyah iku bedane mung tipis. Lah wong NU senengane dawa, Muhammadiyah cendak. Tak takon kalau ibu-ibu mriki jenengan ngersake sing dawa napa cendak? Dawa. Wow. Berarti bikin cetel gak kepilih. Soalnya bikin cendak. Lah terus gula belas ora iso ngadeg. Dok dok dok. Ngene iki. Ngene iki. Iki lho bedane Gus Miftah kali Cak Dikin. Bedane Gus Miftah kali Cak Dikin. Gus Miftah nek komik ngoten iki. Cak Dikin. Semua tirem. Pertanyaane Gus, pertanyaane. Besok iku sing mlebu pertama kali ning swarga ki dagelan apa kiai? Kowe ngene wae, Cak. Kowe makmum karo kiai mesti selamat. Sesuk lagi kiai mlebu surga, dagelan kuwi insyaallah ya katut mlebu surga. Iya niku persoalane kiai ini kelon karo bidadari, dagelane tetep dagel. Jadi kalau kelon karo bidadari patang ini gambleh. Gus, jare besok iki ning swarga bakal dikancani widodari 70. Dingane Mas Marco mau ya ngono. 70. Kamangka ning kono ya nek bojoku barang. Berarti lek bojoku papat iki sing bertemu pertama kali sing ndi, Gus? Ya sing kene iki. Oh. Waktu nyimut marang growok godhong codot kae. Wong kae duwe prinsip tidak ada rotan akar pun jadi. Berarti jumlahnya 71. Ora 70 iki permaisurine bojomu. Iki cetak banget kabeh Mas Jalu. Aku tiwas mati arep pesen irek. Ya kan ya. Ya iso. Tak ini bisa genti, bangun bisa genti. Ole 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 ole. Lagi lah nate cintane karo nyimut kok. Mangga pengine saat bikin kumpul kamangka wis ora iso ngadeg. Lah tak bikin pengen muncul kuku Bima. Nyimut men iso muaske tak bikin ngombe sari rapet. Begitu diundang ngoten iki delan arep diombe mati lampu. Begitu diombe keliru. Nyimut ngombe kuku Bima, tak bikin ngombe sari rapet. Begitu lampu urip arep kelam, wah insyaallah nyimut meten kelek. Tak bikin nyekel isine ngising. Lah aku besok nih, ngono iki waktu di sapi aku kepethuk karo Gusti Allah. Terus Nah, dalah lah, lho, sapa udah cemplung neraka? Terus, lho, sinten mau sing cemplung neraka? Pak Yai. Lho, kok iso kok Pak Yai mlebu neraka kudune swarga, kok neraka? Kuwi Kiai sing omongane ning sapi jring. Iki kula sing mrikol. Kula sate. Jenengan nganu dereng. Nate mirsani cangkeme dagelan. ditutup karo wong kabeh. Wong NU karo Muhammad. Rondone tak kau meneh. Lemune. Aku ngerti. Iki mesti BPJS sih. Barisan para janda sosialita. Halo halo sing iki. Oh, aku melu. Anane NU Muhammadiyah, anane MTA, ya wis menjadi yang terbaik di masing-masing. Aku lah sekarang oh bedane NU karo Muhammadiyah niku tipis. NU senengane dawa, Muhammadiyah. NU dawa salat taraweh 20, Muhammadiyah cendak salat taraweh ping 8. Saniki teng Boyolali ana aliran sing nomor 3, ora 8, ora 20, tapi aliran sing ora taraweh. Imame sapa? Cak Dikin. Lu kok kayak cewek. Cak Dikin. Wah, bagusan. Kurang dong. Jambu alas ning tengah sawah wae lima sing mateng loro. Ayo ngaji sareng Gus Miftah sing isih rondo nang ento jodoh. NU dawa, Muhammadiyah cendak. Salat taraweh. Nyuwun sewu salat subuh. NU dawa nganggo kunut, Muhammadiyah cendak ora nganggo. Ya wis ora apa-apa. Lah ning Boyolali nyuwun sewu ora wong gelut babagan kunut. Napa mergo wis jarang sing salat subuh. Apa meneh sak dikit subuhane 7:30. Aku usoline tambah usoli fardhu subuh fi kawanan lillahi ta'ala. Mas, apa aja minta-minta. Bojo kuwi sak sini. Aku malah sing buka, tak buka pertama kali sholat subuh mesti aku buka bojoku. Jam piro? Jam 4, 4. Terang. Lah, lah buka menjelang tanduk. Mas melek isa ora iso ngaji sing apik mulai, Mas. Ya mulai aku. Mas kemi wong dientek-entekne ket mau. Ayo tunjuk, Mas. Ayo tunjuk. Ini cerita malam Jumat pengen biyangan toh. Saat iki wis ora iso apa-apa, metu nyimut apa golek karet. Ditangi loro. Kiai trutusan. Kiai trutusan ngijen wong naleni karet. Apaan? Lah bojomu curhat karo aku kok. Hah? Sesuk iki aja mbok curhati, praktekno. Ya mungkin aku ora nyimut tenan aku mati dhisik. Aku sok kerasunan. Susu kadaluarsa. Apa? Anake. Ya Allah. Tolonglah. Lah ngomong jangan maton bener toh. Kowe boleh ora sampe ngaji. Justru rugi lek aku kei snack. Ora snack apa mboten? Dalu menika pengajiane intine mulai kapan? Kok mulai kapan? Lah kok badukane ya. Wis entek mau. Oh, entek. Kita siapi akeh. Saiki piro? Salahe tokomu keri. Kowe nyampe piro? Hah? Kowe nyampe piro? 2000. 2000 1,5 lebih kok. Ya ben to. Ora nganggo duitmu. Wah, trigis lek mangkaku. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Aku dia ora. Ya terus ora keluar kok. Bocok bisa. Tadi apa tuh? Dari orang tua kayak mana? Malam pertama ke titik. Eh? Senggol bacok. Lalu nyalon DPR. Apa? Slogannya saya bikin sepanduk. DPR korupsi bacok cangkemin. Ya ora sing milih. Ya ora mungkin tuh tak bikin dicoblos. Punya pas bojone ra iso. Lah delok indah, ya indah banget. Umpamane Bagaimana kemudian Allah itu dalam Al-Quran ngendikake faman sya'a falyu'min faman sya'a falyakfur. Apa meneh mung pilihan kunut, iman iki lho. Allah mawon dawuh kon milih. Sing arep iman imano, sing arep kafir kafiro. Kowe arep mlebu Islam monggo, ora mlebu Islam ora apa-apa. Maka fitnah kalau dikatakan Gus Miftah mempengaruhi Deddy Corbuzier untuk masuk Islam, tidak. Kulo tidak pernah mengajak sekalipun Mas Dedi masuk Islam. Tetapi saya sering diskusi kepada Mas Dedi dengan Mas Dedi soal keislaman dan kenegaraan. Maka kalau kemudian dia masuk Islam karena dia tertarik dengan metodologi dakwah saya. Waktu itu dia bertanya sama saya begini, "Gus, apa, Bro?" Bro, saya ini mau tamat ini bayar apa? Gitu. Ini itu bayar listrik ora kuat, apa kan yang kiai lah modal. Kan aku jadi curiga. Iya. Wih, wih, ya Allah. Berlozong ada. Jadi waktu itu dia bertanya sama saya begini, "Kulo niku bener, tapi takonan dari Mas Dedi, kulo niku wis kadang-kadang mikir dhisik. Soalnya bocah niki lak pinter banget. Sesuk iki tanggal 16 sore jenengan mampir sani hitam putih. Niku ki njaluk kula ngajaki Gus syuting hitam putih, tapi kula kan ora ono waktu. Namun alhamdulillah esuk kula selake, waktu kula libur ora ngaji, kula mangkat dari Jakarta, kula terus syuting hitam putih ngancani Mas Dedi. Penak tak bikin ben dino ngancani bojone. Karena aku jarang ketemu bojoku. Aku lha niku mangkat 10 dino baru mulai. Adalah bojo kula men jancuk. Mila piye jajan matamu. Ayo, ayo Bos. Coba ini bareng-bareng yuk. Mosok kiai jajan. Emang itu soal apaan? Emangnya apa? Lha wong aku ditawani gratis aku moh kok. Padake cah iki. Kiai kok jajan nggak mungkin dong dia germo. Aku germo lagi balola. Apa kuwi? Barisan lone lanang. Waktu itu pertanyaan Mas Dedi nopo? Dia tanya sama saya begini. "Kalau saya masuk Islam itu harus bagaimana, Gus?" Saya kaget juga. Bocah ini lah pinter banget, Bu. Dia itu kan S3, PhD, filosofi doktor. Sementara saya cuma S1, ijazahnya pun tidak saya ambil. Mergo aku mesin kuliah 4,5 tahun dari SAG. Sarjana kayak gimana gitu. Ketemu kalau bocah pinternya tau umum, sampai pinternya Mas Dedi itu nyuwun sewu, rambut mau rawani tukul nih dasar. Bocah iki nopo-nopo iso kecuali siji nopo iklan bintang iklan sampo ora iso. Lah liyane malah. Gus, Nah, sampean kenal Mas Dedi pirang tahun? Setahun. Oh, setahun. Berarti Saya itu dari tahun 80 sudah kenal Mas Dedi. Luar biasa. Wah, malah nyanyi ning ndi bareng aku. Jadi Corbuzier. Jadi sore. Biasa. Kurang kabar. Iya. Mas jadi kepos saya kira sama lagi. Sebabnya Lah piye? Nglewati 1000 kutok modal. Ning bojoku bisi-bisi. Lah ngapa? Begini aku seneng banget. Hah? Ya. Halah halah halah. Rupa ngene ya. Begini bojoku seneng banget. Aku terus lah piye anu bunda gitu. Bunda. Ngundang siji entuk loro jarine. Lah apa? Ngundang siji entuk loro. Lah piye kok maksudnya ngundang siji entuk loro? Ngundang kiai karo jatilan. Kok jatilan? Jatilan lho kacamata jatilan. Matamu ora. Lho, tak ngerti kacamata aku nduk. Aku ini mulai umroh tanggal 23 pas langsung di Semarang ketemu Cak Dikin ning bandara Jeddah. Gara-gara aku kacamata botongan, polisi langsung bengok itu. Tarik, tarik, jalan, semuanya minggir. Aku bangga, oh, ngerti polisi ini kiai viral ya, dong. Waktu itu mlebu bandara takoni, ngopo semua orang suruh minggir? Lah cethok ada orang buta liwat. Nah, dianggap wong buta. Wong buta teng Indonesia iku sing mripate reso delok atine padang iki mung loro. Siji Gus Dur, nomor kali si buta dari gua hantu. Jenengan pirsa sing digendong si buta niku sinten? Niki. Kliwon.